Joloro. Kowe iku tutuk bojone kok aku gregetan ayo. Mama, ora apa-apa bojoloro gathok Mas, gathok. Mo kakek dosa. Ayo gathok adem-adem iki bojoloro gathok iki. Ya wis, iki saiki nuwun sewu, aku tak matur dhisik karo panjenenganipun Mas Kasnawi. Lah nek adem iku aku mbok kon keloni kowe. Aku kok ngrasakno malah bingung. Kowe setayupan rene? Ayo rene buka. Loh, malah wedi. Anjalo buka dicak munggah kok wedi. Ya wis, aku tak matur nuwun dhisik karo panjenenganipun Bapak Kasnawi atas timbalane Wahyu Manggala. Kawula ngaturake gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan matur suwun sanget lan pangapunten nek ana salah anak-anak kula saha kula piyambak. Iya kali ya. Ya jenenge menungsa lumrah tetep akeh salahe. Ora luput saka kesalahan. Aku njaluk pangapura sing luweh dene luweh. Ya nderek ndedonga ya Man. Iya. Muga-muga Dik Ucok anggone tetak iso enggal-enggal syarat. Amin. Iso ndang nerusno ing bangku pasinaon. Amin. Muga-muga dadi bocah sing soleh. Amin. Amin. Allahumma amin. Ya wis, permintaane dulur-dulur dadi turuti. Ayo diaturi ya. Campur sari monggo, dangdutan monggo, tayuban oke. Hah. Terminal Arjosari. Sawerane ndi? Loh. Eh Man, apik. Ya ora ono, ora umum mosok njaluki kok terus anggere diuncalno piyek. Ha iki jenenge sawerane tak batin. Ayo, ya iki. Kanca-kanca Pak Anu Pradangga diaturi sik Man. Ya. Ada permintaan engko dadi turuti. Apa? Apa tuh? Kono, kono Arjosari ketut lanangan. Sekono apa kono? Bojoloro. Khusus si buntung. Cuma kanjaku ngarin di ember. Murana nunggu di kowe. Ya wis, tak aturannya permintaannya dulurku lanang sih. Bojoloro. Apa ngaku sing jawi kowe aku ora buta. Sing nyanyi ya kowe ya. Sing nyanyi kowe. Wong prei gak apal aku. Iya ya. Apa Man? Kowe iki mare. Ini kan jasku atau pecah kene iki. Eh. Plang plang plang. Loh iki lho. Loh iki lho sampe tayuban. Ya wes. Satu balaku tak turuti sik. Bojo loro. Siji. Pengen loro ranto. Oya gak kanoe. Thank you.
bojoloro lego wis bojoloro man gathuk kanyepen man ora apa-apa aku batur si ben rodok meringet ya gol nun Arjosari ya ya gathuk Arjosari lagune piye man ha iya iku Arjosari ah iku piye man pokoke anggar musik muni ya apal aku lho ku bisa man apa ora iso apal-apal aku eh garingan sik oke apa Arjosari Saire Arjosari wis kok anggar musik muni dak aku iso kok Arjosari Arjosari menekno ndas gregeten dak ana ngamukan monggo Arjosari bali Arjosari bali monggo wis pokoke joget karo nyanyi
karena neng penggalih ya Pak. Bojo loro Arjo Sari. Ya wis, matur nuwun. Hah? Si Congkas apa? Alun-alun Sariman. Aku terus saya lah kol-kol. Ya wis, dikarenakan permintaan di dulur kulanang, monggo satu bal lagu lagi. Tapi dengan segala hormat, siji lagu wae sebabnya lakone bed tuntas. Oke, alun-alun Pati. Khusus Mas Buntu. Wah! Kancaku ngarit. Ya piye? Piye? Lho kok dhisik yo ngarit ta, Bang? Kandhane. Saiki dadi dagelan. Aja. Iya. Masa iya, Mas? Nyanyi ga? Thank you.
enggen sebab menika titik Gusti Allah mengkae kula. Aku ngerti sing kok karepake aku tanggap. Neng kowe iki wingi ngerti ta pas aja kuwi on kae kaya ngopo. Rezeki bareng meneh yo Mas Kito. Sampun kuwates. Sina sokat des kunci kemawon. Sedih ya menika dene kula tampi. Malah si Gusti Ji, malah meneh. Monggo kan Mas. Mas itu. Kawat dalam samurai. Lagi ngopo. Anci. Kalau engkau kawan mau dibun sisir. Jaluk kok sisir? Aku guru. Sakuse jungkatmu tiba, gonmu nyebut mau kepi. Wonmu nyebut mau kepi, coba ambali sepisan neng. La ilaha illallah, Fir'aun laknat Allah. La ilaha illallah, Fir'aun laknat Allah. Mau sita? Jago samurai. Yen ngono kowe ora ngakon. Nek rojo Fir'aun iki Gusti Allah urip ning. Betul kula silai. Pancenipun kados nyaten panjenengan menika mangkae kula manungsa lumrah kados dene kula dalah ingkang garwa manungsa lumrah pancenipun kados kaya kowe kaya garwaku Aisyah dadi cekane kowe ora gelem ngakoni nek Fir'aun Gusti Allah urip ning kene nyuwun pangapunten samurji awet kula menika asih dumateng dosa. Dados kula menika mboten ngateni menapa jenengan menika Gusti Allah kula samaraja. Dadi kowe ora gelem ngakoni. Nyuwun pangapunten sih. Masih kok. Ndak kira kowe ora nyilih mripatine. Kowe ngerti dhewe. Sapa wae sing ora gelem ngakoni, Fir'aun Gusti Allah urip ning dunya bakal ciloko. Mumpung Raja Fir'aun isih sabar, kowe gelem ngakoni Fir'aun Gusti Allah. Pangapunten, suwau kula matur nomer sopen jenengan sang Raja. Kula ajrih dumateng dosa. Nggih, kowe wis dosa. Kowe ora gelem ngakoni Fir'aun Gusti Allah. Kowe wis dosa. Fir'aun Gusti Allah sing gawe langit kae Gusti Allah Fir'aun sing gawe bumi Gusti Allah Fir'aun segara gunung kabeh kae sing gawe Gusti Allah Fir'aun ngerti Gusti Allah Fir'aun duweni malaikat malaikat duweni swarga duweni neraka mumpung isih sabar Fir'aun Gusti Allah urip nuntun kowe gelem ngakon yo akonono Mas Sito abote kaya ngopo wong kari ngucap Gusti Allah kok ora iso Masito. Kenging menapa Wasito? Dheweke ora gelem ngakon. Fir'aun Gusti Allah. Boten kersa angakeni pilih Fir'aun Gusti Allah. Menawi teman to. Ora gelem, ora
ngajar kuwi tenanan, Kang. Jeng ketok kene kuwi. Saken masuk to. Rasito, salah sawi jeneng manungsa. Sing kepengin lara. Sing kepengin cilaka. Oke, manungsa sing dadi kurbane. Mergo ora gelem ngakoni Firaun. Kau siap! Sakit seburuk siap. Masito! Anak kue! Masito! Kudu Masito ya! Goblok! Apa kue kakon? Besok kue munggah swargane Gusti Allah Firaun. Yen kue wangkot, ora gelem ngakoni kalamun Gusti Allah iki Firaun. Ayo buka kancing. Kancingan. Kacau dewe sing galak jare. Sikilmu bentar. Ajar ke. Prayogi. Monggo keparengipun sang Gusti Allah Firaun. Masito. Pengerti apa? Firaun Gusti Allah uga duweni neraka. Apa kepen tak jegurke nerakane Gusti Allah Firaun? Iya. Malaikat dawuh arep jegurke. Neraka nih, Gusti Allah.
Bojone Mas Sito. Bojone Mas Sito. Nggih. Bojone Mas Sito. Sik salon. Padan. Omonganmu keliru, nyebut Gusti Allah Fir'aun.
Fir'aun. Kowe kok wani bakar karo sedulurku dhewe. Aja maju nak wani lho, aja maju. Aja mesem-mesem kowe. Sedulurmu jenenge sapa? Enggak. Sapa? Sapa? Aku ora tak apalno. Jenenge Kang Mukhtar ya. Yo, jenenge Mukhtar. Lah kowe jenengmu sapa? Jenengmu sapa ngono? Fir'aun, Gusti Allah urip ning dunya. Ki piye? Ki piye cah iki maksude? Eh, jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Fir'aun budek. Ya. Ngajak-ngajak geger iki. Lho, lah sampean simpen. Leru. Dapi. Sampean sinten? Heru Sariman. Males. Arep apa kowe? Heru Sariman. Aku ora trimo anane patine Mukhtar sedulurku. Kowe ngerti dhewe. Iku sedulurku Rino wengi kaya kancane ngarit mogol. Aku ora trimo. Ngon pir ngon. Ya ora trimo apa. Aku ora wedi mimi sing iku apa? Sopo diam mimis. Oh. Ayo maju, ngapani maju. Aku ora wedi. Fir'aun. Aku ora narimake sedulurku Mukhtar mati ing kono. Kono ndi? Ning geni sing mbok arani neraka jahanam. Mula go Fir'aun, aja ngaku Gusti Allah. Wong tumindakmu wae ora bener blas. Malaikat-malaikat, ki gelem ngakoni Gusti Allah Fir'aun apa ora? Takoni. Kowe gelem ngakoni Gusti Allah Fir'aun apa ora? Prai. Ganti kowe. Kowe gelem ngaku Gusti Allah Fir'aun apa ora? Prai. Prai. Aku ora butuh ngakoni Fir'aun Gusti Allah. Mergo aku nggih kapitayan dhewe. Oh, jaluk jegurke neraka kowe. Aja meneh kowe arep jegone aku neraka. Ora sambo jegono, tak jegur dhewe aku. Jajal, jajal. Jajal kowe. Ayo buang kowe. Jajal wani. Kowe genine ben mati sik. Oi, jan. Fir'aun, aku ra trimo matine Mukhtar. Yen kowe wis mati kok wani ngene. Aku dopre pangel aja. Malaikat-malaikat. Piye? Aku ora ngundang kowe. Malaikat-malaikat. Ora ana malaikat kok ngene dapure mau ngomong. Cekel, malaikat iki cekel. Oh, nggih. Ben nyawang Mas Ito arep tak jegurke neraka. Bunuh. Ono mbok cengki wingine. Terus dijegono. Mas Ito. Kowe jegur neraka apa tak jegur? Kepengen. Kowe jegur neraka apa tak jegurke? Nek kowe gelem ngakoni aku selamat, ning nek ora jegur neraka. Aja gelem Mas Ito. Biarin jegur neraka. Apa milih Fir'aun? Ojo ayo boleh kajar. Ndor. Iye. Aku ora trimo. Iye Mas Ito milih Fir'aun Gusti Allah apa kowe milih jegur nerakane Gusti Allah Fir'aun. Ojo kowe monggo. Mas Ito ojo. Kowe nek percaya ojo Mas. Suwe lambene Sariman. Ojo ora mesti wis. Ojo ngono. Mas Ito. Assalamualaikum ya Mas Ito. Ana Jibril alaihi salam. Mas Ito. Narullahil jannatul fir'aun. Jannatul fir'aun narullah. Nerakane fir'aun suwargane Gusti Allah. Kosok bali. Suwargane Fir'aun nerakane Gusti Allah. Sira ora usah wedi Mas Ito. Panas genine Fir'aun
kae sak tenare dudu panas nanging adem. Mukhtar bujumu lan anakmu sing isih wujud jabang wis ngenteni keng sliro ana ing lawanging kasuwargan. Mula pancen iki dalane swargamu masito. Tetekno imanmu. Sepisan maneh kuat ke imanmu masito. Ora usah wedi genine Fir'aun. Lebonono nerakane Fir'aun. Cemblungono nerakane Fir'aun. Jalanan kuwi swargane Gusti Allah. Kuwi swargane Gusti Allah. Assalamualaikum. Iya, aku suruh ini.
Sariman tak jegur ngontrok. Hari gue milih jegur ngontrok apa milih Fir'on Gusti Allah? Fir'on. Apa? Gue. Apa pancen kowe njaluk aku mlebu ngontrok? Lho iya, yen ora gelem ngakoni Fir'on Gusti Allah. Ngateke, Go. Duh. Rasane piring jero neraka. Eh, kowe melu aku wae ning neraka penak, aku ndek usaha ning kono. Iya. Enak dodol es ning kono golek res, ayo. Ndak mati bareng aku. Apa ngene wae? Piye? Eh. Eh. Bolo sakaret terus. Sakaret. Wes, ayo golek barengan. Ora didang diding lah. Sariman. Kowe kowe mlebu neraka kok balik neh iki. Aku dhewe ana nang kancane kok ning kono wedi. Ya iki mogol dak ning neraka. Apa gol? Oh, diundang. Aku semati kok mbok celuk gol ya kabur. Ya wis, yen aku wancen dijak ning neraka ora masalah. Aku tak ngomongan cek karo Raja Fir'aun. Raja Fir'aun. Aku mbok kon mlebu neraka. Yen ora gelem kon Fir'aun Gusti Allah. Tegas aku ra wis lunga saka ngalam dunya. Lho iya. Lho lajeng dadi ketuamu sapa? Buntut. Hah, gacek iku. Rusak to, Pak. Bapak aku kare mari sik bapak aku. Apa buntung ae? Buntung iku kalahe mek karo melon tok. Kalahe buntung karo molthok reti nek molot dadi lidah. Nggih. Apa? Jemur neraka. Ya wis, Sariman. Ayo, Gol. Rasane piye mlebu? Ora anyep. Ora apa-apa. Eh, geni yo anyep iki. Anyep. Wong aku mau liwat tok terus mantep. Ayo, Gol, bareng-bareng. Ayo. Terus sik. Lho, lah iki nek mlebu, nek kowe mlebu, neraka ora tegese ora iso metu neh, Man. Ya ora iso, wae dhewe terus rucak muleh. Lah kari Kang Buntung entuk apa ora? Mati aku mokol tuk. Kudian saiki. Sariman. Apa kok? Eh, lho wong kuwi iki mati lek kethok gulune kakean cangkem. Cekali lek kethoke gulune. Wes aku tak mlebu wae. Ya wis, yen pancen kaya ngono dulur-dulurku wis do lunga. Aku bakal mlebu. Nah, njegur. Alhamdulillah, dialu genine wis dimati tenang. Oke. Okay. Yo! Petak. Benurake tok. Lambang iki lambang. Lambang piye? Besok yo ning neraka meneh. Aku balik neh. Kok sedengane donek kene kok. Fir'aun. Apa? Sadar. Kowe menungso kok ngaku-ngaku Gusti Allah. Kowe menungso kaya aku, wong nang jero elek mangan tek rong piring. Sing gawe langit iki Gusti Allah Fir'aun. Masa? Sing gawe bumi Gusti Allah Fir'aun. Masa? Sing gawe urip yo Gusti Allah Fir'aun. Sing gawe pati yo Gusti Allah. Ora percaya? Ora percaya? Ora percaya gawe pati? Gawe pati aku ora iso. Pati. Ketua am sampe. Ngene iki ana ketua iki wis aja dadekno ketua. Sopo? Nujum sampiri. Wai. Ya wis, aku ora trimo. Dulur-dulur wis temekane ing pati. Terus delok wae. Yen nganti mengko jam 4 pajar kowe ki ora mati. Diteni. Bayar. Alah. Wis. Ora toto tenan. Sopo sing ora gelem akoni Fir'aun Gusti Allah? Jegur kendro. Siap. Masak to. Hei. Dal teng mriki. Masih toh
Supaman Mukhtar Ramarjo. Musa dadi sumrubuh. Mergo masih toh Mukhtar ora gelem lakon. Lirkon Gusti Allah urip ning donya. Namung menika perkawisipun. Apa Fir'aun? Tansahipun ingkang lepat boten Bibi Masito. Ingkang lepat boten Paman Mukhtar. Nanging ingkang lepat Abah Fir'aun piyambak. Dina pokoke kaya ngono, Musa. Jalaran sayektosipun panjenengan menika didi Allah. Nanging panjenengan manungsa lumrah sami kalian Bibi Masito, sami kalian Paman Mukhtar, sami kalian kula. Apa Fir'aun? Kebacut panjenengan Abah. Menawi panjenengan wani ngaku dados Allah wonten ing jagat kerajaan Mesir. Menika teges panjenengan manungsa ingkang laknat. Panjenengan manungsa ingkang sasar, dolim, kufrul ingkar. Panjenengan badhe ngembari panguwasaning Gusti Allah ingkang nyipta jagat saisine. Monggo kula aturi menggalih. Ingin nami Allah menika sifatipun Rahman Sorohim. Maha welas, maha asih. Nanging menapa ingkang panjenengan tindakaken? Ingin tumanduk dumateng kawula wonten ing kerajaan Mesir. Saya-saya kaum Bani Israel ingkang gesangipun kamar dikalipun karampas kalian Kanjeng Rama Robert Fir'aun. Gesangipun kaum Bani Israel selaminipun amung dados budak. Saya-saya sareng kula ngertos Abah Fir'aun paring siksa dumateng Bibi Masito. Saha Paman Mukhtar kacemlungaken wonten ing geni ing panasipun kados mekaten. Napa ngaten menika? Sipatipun Allah Rahman Rahim welas asih dumateng kawulanipun. Mumpung perkawis menika dereng kebacut. Bebendu menapa ingkang badhe panjenengan tampi? Siksa menapa ingkang badhe panjenengan raosaken menawi perkawis menika ngantos kebacut-bacut? Dasaripun kula ngemotaken dumateng panjenengan. Jalaran kula putra panjenengan ngeman Abah Fir'aun. Menawi perkawis menika kebacut-bacut. Siksa ingkang ngawrat ingkang badhe panjenengan tampi menawi panjenengan benjang suwan wonten ngarsanipun Gusti ingkang andamel gesang Abah Fir'aun. Musa. Fir'aun iki Abah. Fir'aun iki Rama. Fir'aun iki Bapak ning dina kowe bocah wingi sore nuturi lawan Gusti Allah Fir'aun. Musa. Kowe ora usah kaya dene Paman Mukhtar. Ora usah kaya dene bibimu Masito. Ora usah kok mikir. Malah kepara aku njaluk karo kowe. Njaluk karo kowe piye laraki ing Mesir Bani Israil. Sing ora gelem ngakoni Fir'aun Gusti Allah, nasibe bakal kaya Masito lan Mukhtar. Dadi dados dumateng sinten kawula wonten ing kerajaan Mesir Bani Israil. Ingkang wani mboten ngaku menawi Fir'aun Gusti Allah badhe kasiksa. Sopo wae ora mawas sing ora gelem ngakoni Fir'aun Gusti Allah bakal tak jegur kinara, bakal tak tugel gulune. Tasih wonten setunggal manungsa. Sate wonten saglintir manungsa ingkang mboten kersa ndaku lan ngakoni Fir'aun Gusti Allah apa wae. Sopo kuwi? Kula Ramamu Fir'aun Gusti Allah urip dugo ora perdu caplakan dengan sing ora mapan sing ora pernah mapan kuwi bakal cukil bakal singkir. Ucap kula badhe kula buktekake ngantos kinukut jagat kula. Kula mboten duwe Gusti Allah Raja Fir'aun nanging alae Musa Gusti ing gelar jagat nyipta jagat saisine kalebet manungsa kados dene kula. Pramila. Salaminipun kula tetep mboten kersa ngaku menawi Abah Fir'aun menika Gusti Allah sing jagat. Yen pirang lumakoni Fir'aun Gusti Allah ing bumi Mesir ora ana sapecak kanggo kowe. Minggat! Minggat!
jalaran wiwit alit Musa dipun gula mentah kalian Abah Fir'aun. Paran gini sak menikah kulok sama ngancik tataraning kadewasan. Saged bentenaken pundi ingkang lepat lan pundi ingkang leres. Pundi ingkang dolem, pundi ingkang sasar lan pundi dalan ing kautaman. Pramila saking menika wecaning pangan dikoso wecaning sabdo menawi boten wonten bumi sacengkang wonten ing kerajaan Mesir kangge gesangipun Musa boten menapa-menapa. Urip niku mboten ing Mesir. Urip niku mboten ing Mesir mawon. Wonten ing pundi-pundi Musa jagat gesang, Musa bisa urip. Tanpa njaluk urip marang Fir'aun, Musa bisa urip. Jalaran sing paring urip ora ana yo ndat kang urip. Ya Hayyu Ya Qayyum. Allah kang nyipta urip lan Allah kang nguripake. Jalaran Allah kuwi maha urip. He Fir'aun. Cateto sajroning atimu. Sumpahe Musa. Janji nyawa ijih kanthil ing raga. Ora sapa-sapa sing bakal musuhi marang Fir'aun. Kejaba putra mahkota kerajaan sing saiki bakal disebratake. Musa sing bakal nentang panguasane Fir'aun. Mandor Gopti jauh dan malaikat tukang jabut nyong kawuh awat-awat torno Musa sopo wae sing kacun doan Musa sopo wae sing gelem ngayoni Musa katut ke Musa ditai panis Sampok. Perkawis ing sampun dumados sambet kalian sabdo dawuh pangandikanipun Abah Fir'aun yang tumanduk dumateng Musa ingkang sampun kelamaan nundung dumateng kulo kulo ikhlas kulo sagan nampi dumateng kahanan menika boten menapa-menapa menawi Musa kedah nilaraken kerajaan Mesir
Namun kemawon bumi. Saderengipun kula nilaraken kerajaan Mesir. Saderengipun kula nilaraken panjenengan. Cik men lega ati kula. Semoga kula pinanggih kalian panjenengan. Awit wonten bebundulaning manah. Wewadi salebeting ati kula. Ingkang wados kala wau. Penganggep kula boten saged tiyang sanes ingkang badhe medharaken. Kejawi namung Umi Aisyah. Umi. Raos sing batos kula. Mbok pilih Abah Fir'aun. Menika dede bapak kula. Menika dede tiyang sepuh kula ingkang ngukir dumateng jiwa raga kula. Jalaran menapa? Sangertos kula ingkang nami tiyang sepuh. Menika tresnanipun tresna ingkang sejati ingkang tumanduk dumateng putra. Nanging wiwit alit Musa mboten ngraosaken katresnan ingkang sejati saking bapak. Saking tiyang sepuh kakung nggih Abah Fir'aun. Kula tasih kemutan. Nalika wiwit alit meh kemawon kula nampi pidana pejah jalaran sakedhik kalepatan kula. Rahayunipun nalika semanten perkawis pamilih antawisipun geni lan roti mboten kalah anggen kula milih. Upami lepat anggen kula milih tertamtu kula sampun pejah. Teko tegel mentolo Rama Raja kalian kula. Mongko kula putranipun Umi Aisyah. Mila saking menika. Menapa leres panyokra bawa kula? Mbok pilih kula menika sak tenanipun didi putranipun Abah Fir'aun. Monggo kula aturi wangsulan. Monggo kula aturi Umi Aisyah medhar wewadi gesang kula Umi Aisyah. Jalaran penganggep kula Umi Aisyah kertos lembarane gesang. Raos kula mboten saged selak. Menawi saestunipun Abah Fir'aun menika dedhe tiyang sepuh kula. Ingkang ngukir dumateng jiwa raga kula. Menawi toh menika leres. Sinten saktenanipun kula Umi Aisyah. Sanung pirapi suku mecap rumong sanggeng kumucap Musa seliramu saiki wis tiwasa mbok menawa titi wancine seliramu ngerti sapa sejatine Musa kene Umi bakal kloko marang kencrito Musa pancen cetane kowe dudu putraku dhewe. Kowe anak sing dibuang Musa. Kula dadi putra panjenengan Umi Aisyah. Menawi ngaten wis panjenengan bawa kula. Menawi yektos kula dadi putra panjenengan. Kula dadi putranipun Abah Fir'aun. Nanging kula anak ingkang kabuang. Kula anak ingkang dipun dak siya kalian tiyang sepuh kula. Teka nesta sanget gesangipun Musa Umi Aisyah. Cuma tersing kaya ngono Musa. Senajan to kuwi anak sing dibuang. Nanging tresnane Umi marang Musa luwih sekabehane. Musa. Kini aku bakal cerita lakon yang beribu. 11 tahun tak kepukur. Aku lomba nolong samping kiri bunga bandir. Engkono aku nemu peti. Peti isine wujud si ponang jabang. Orang nolong yoko mirisa.
Gusti Putra Mahkota Usa. Ono salah sawijining dina sliramu isine mung rewel lan nangis. Mongko Musa, umi sih kelingan ewon cacai wanita kang ing kono ora bisa ngenengake nangismu. Mung siji wong wadon kang aran Umi Yukebet, sliramu diwene duduh susu. Kang ing kono Umi Yukebet paring tresnani marang kowe, diparingi mimik sak nalika tangismu bisa meneng. Musa, ibu duweni keyakinan, Umi duweni keyakinan. Mbok menawa uripmu ana sabungane wong wadon kang aran Umi Yukebet. Mula Musa, yen pancen sliramu kepengin golek sejatine sapa Musa, laca ana ing desa Ngatiso, ana ing pusan Bani Israil. Mbok menawa ing mengkene kowe bakal ngerti sapa sejatine wong tuamu kang sejati Musa. Rahasia Musa. Rahasipun kedua kula kesah. Sareng kula mirengaken dedongenganipun Umi Aisyah ing sambet dumateng gesang. Suargane anak menawi sakit kelamaan sungkem wonten andhap ampeyanipun tiyang sepuh pawestra. Menapa kelampahan Musa mboten sakit pinanggih dumateng tiyang sepuh ingkang ngandhut dumateng kula. Umi Aisyah, tanpa panjenengan ingin sampun lilo korban ngupo korong rambut di mateng kulo. Mbok menawi kulo mboten sakit gesang ngantos dumugi ari dinten meniko, kulo nela akan agungih panuun ingin tanpa pepindo. Prasasat ngantos kinugo jagat kulo, prasasat kula mboten saged bales budi dumateng panjenengan. Nanging Umi, sinaoso awrat menawi kula kedah kepisahan dumateng panjenengan. Jalaran kebacut panjenengan kula anggep tiyang sepuh kula piyambak ingkang lairaken dumateng kula. Nanging paripakso kula kedah pisah kalian Umi Aisyah. Kula kepengin pinanggih dumateng jati diri kula. Kula kepengin ngupadi dumateng tiyang sepuh kula. Mbok menawi salaminipun kula boten badhe ngajakaken sikil kula wonten ing jagat mesti. Amung tresnanipun Umi Aisyah ingin nyarengi dumateng lampah kula. Namung pangestunipun Umi Aisyah ingkang kula suwun, katresnan ingkang sejati badhe kula tulis salebeting ati ingkang selamanipun boten saged luntur. Musa tetep nganggep menawi panjenengan menika pepunden kula, tiyang sepuh kula. Kula nyuwun pamit Bu Yasmin. Musa.